Halo solih-solihah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, sugeng siang. Dinten niki Ustazah ajeng ngajak sinau angka Jawa utawi wilangan Jawi kalih anake kewan. Niki Ustazah wonten lagu, mungkin disemak nggih. Setunggal dua kali tiga empat sekawan lima gangsal enam tujuh pitu delapan wolu sembilan songo sepuluh setoso. Nah, sakniki pun netas nggih angka Jawa utawa wilangan Jawi. Sakniki dilanjut anake kewan. Anake sapi jenenge podhet. Anake pitik jenenge kuthuk. Anake gajah jenenge bleduk. Anake wedhus jenenge cempe. Sakmenika penjelasan saking Ustazah mangken gladen kapisan A kalih B dikerjake nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.